Saya mungkin yang ada di atas bisa melihat yang di belakang hanya bisa melihat lewat layar televisi dari Dava Multimedia ya. Iso nang dhuwur kono malah ketok. Lah ya sing mburi kok ya. Oke, untuk itu kita sambut sama-sama satu penampilan bareng artis yang satu ini ada Non Niken Salindri. Sugeng dalu. Halo. Mbak Niken. Kamu manggil aku toh? Mbak Niken. Siapa? Mana oh, toh? Kok bintang tamu kok Jawa Timur ayu-ayu katarak. Kaya ngene kok ditekake Pak Tarno. Mana gitu loh, aku kan enggak kelihatan gitu loh. Ini kayak enggak ada orang. Kayak ada suaranya tapi enggak ada orangnya. Apa jangan-jangan goib ya? Ora, ana swara renek wujud wintut, Mbak. Wintut. Tapi mana gitu loh orangnya itu. Astagfirullah. Aku sing ngomong. Apa? Ini hewan apa? Uang asu po ngawur lho. Wong. Ini asli manusia. Tapi lek diuber karo ngene iki ketoke koden deh aku. Ayo jajal mlayu ndang, mlayu sih. Melayu. Melayu, contoh melayu. Aku wong tua nek mati tak baji. Kon mlayu ya manut iki lho. Malah kaya cadelian bro loro iki. Kamu jangan di sini. Lah terus di mana? Di hatimu. Biar setara kamu di sini. Oke, siap, Mama. Lah yo ngene iki lho. Wong wedok sing pengertian ngene iki lho. Dadi wong lanang kurang doro goleke kursi. Wong lanang kurang iya ning ngangkati lho. Kaya ngugake cempe ning. Lah yo rasa kok dadi wong wedok sing rasa. Rasake menungso kok kaya diucalke kaya cempe. Pandangannya yang baik dong. Memandangnya itu yang baik gitu. Lah aku ora kurang apik piye? Aku wis mandang ngene lho. Kan apa suwe ra pethu nek brosmu malih telu to kan. Ora sene ra muni ngono ta? Apa? Malih gedhi ngono ta? Ora. Piye kabarmu? Aku baik. Sehat ya? Iya sehat Adik. Kok iya Kakak. Adik gimana? Alhamdulillah sehat Sekarang Kakak. udah naik kelas berapa? Kelas atap. Kok kelas atap? Ayo yang bener. Kelas 1 Kakak. Kelas 1 SD. Enggak. Apa? 1 SMA. Kelas 1 SMA itu kan aku. Oh kamu 1 SMA? Aku kelas 1 SMA. Kalau aku SD. SD udah diajari berhitung? Udah no. Coba berhitung 1 sampai 1000. Ayo. Pak. Nah ini goblok ini. Sampe nyuntuh yo siji teko 1000 lho. Oh enggak bisa ini berarti. Enggak bisa kamu berarti. Kamu apa bisa? Bisa. Coba 1 sampai 1000. Lah aku lo ngajari kamu malah kamu yang nyuruh aku itu gimana? 1 2 3 4 5 6. Ini apa ini? Driji kok kayak gini nih. Ini mete. Kok ya kayak jiret nih. Coba lihat gini. Lah kok mini sekali? Ya ini dimodif. Pasti punyamu juga segini. Enggak tahu ah. Juga terus punyamu segini ya. Ayo lihat. Enggak. Pakai pempes enggak? Enggak pakai pempes. Nanti ngompol. Udah pipis Ayo tadi. Ayo lihat dulu. Udah pipis tadi. Ih. Bocah ki sesuai horor ngono tadi. Wis sunat, Gong. Wes. Lar ngopo? Bidane sapa sing nyunat sapa? Kire. Bidan. Ora kire kok. Aku nang kebon catek ngono tok kok. Sing nyunat sapa? Ya Pak Dokter. Pak doktere bingung goleki ora? Gak disunthiki kae. Aku kayak bayang
Surasa bayangin sih ora. Ayo, Nyanyi. uluk salam sih, Oh, salam iya. sih kagem marga kula nuwun sih. Nah, Kula nuwun monggo niku sinten? niki kula Sinten? kula nuwun Nuwun apa? nuwun uwe. Inggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Derek warahmatullahi wabarakatuh. pitepangan nami kula Dimas Niken Salindri. Kula saking kota Kediri Jawa Timur Indonesia Raya. Kula tasik kelas setunggal SMA. Nah, Inggih. Kediri terkenal tahune. Tahune tahu kuning. Tahu ha. Kediri. Tahu kenineng. Kowe rene mau go tahu ora? Gawa. Enak Belum. tahumu enak. Enak. Jaluk. Tahune warnane Apa? coklat. Tahu warna coklat iki? Enek kan enek variane nek Kediri ku enek sing rasa strawberry, coklat, vanila, terus rasa red velvet. Tahune Kediri ki ngono kuwi. Oh, yang gonmu rasa apa? Rasa apa? Rasa Gunan- bayat? Rasa coklat. Oh, rasa coklat. Gelem. Enggak ah. Nanti bikin gigis. Coklat gigis. Iki acarane Midodaren yang cara kene, yang cara Jawa Timuran piye? Gak Mantenan. tau. Mantenan sesuk. oh lek saiki Mantene sesuk. anu, Yen apa? bengi iki yen apa kene siraman. ya ora siraman lho renek banyune kok. Apa ya lek ngarani ning Kediri? Yen- Aku ngare urung tau dadi nganten, dadi ora ngerti. Lah kowe pengen dadi manten piye? Ora pengen to? Ora pengen. Oh, alah. Ora pengen lek saiki, nek sok 10 tahun kas ya pengen. Oh, iya. Semoga ketemu jodohmu sampean. Amin. Mm. Penting ora kaya kowe. Cita-citamu jodohne sing kaya ngopo? Sing ireng. Heeh, kriteriane sing ireng. Kriteriane sing iseng. Iseng. Sing ireng. Heeh. Untune nek gingsule. Iya, Sing- gisule piro? Loro? Lek iso rata. Oh, 17. ireng. Oh iya, ireng. Ya. Terus sing kriting rambute. Heeh. Terus sing awake rada cilik mentik ngono. Sapa? Oh. Mah aku nek tukang ngecer. Lah kowe pengen tukang ngopo? Pengen tukang ngopo? Yen tukang ngecer moh pengen tukangnya apa? Nek aku ki seleraku ki sing kaya pengendang ngono kuwi. Tapi udah pengendang kuwi ya Lah sing Nek kuwi tuwek elek kok. cetra-cetrolan. Kuwi wis duwe bojo, aku mah. Ya. Oh duda, malah duda aku mah. Kowe pengenmu sing Joko. Sing Joko Joko. bagus, sugih, Gede dhuwur. gede dhuwur, Heeh, sing putih, setia, meluntur. perhatian, putih, meluntur, terus ngering ngono gede dhuwur, awean, sayang karo anak Alah. bojone. Ketoke kuwi jodohmu wis almarhum ketoke. Kok Yo rene kriteria wow, gede dhuwur, sugih. Ya kudu enek rene. Mau jalur sempurna ayo rene. Ya yang namanya kriteria itu kan enggak apa-apa, asal jeplakan selalu ya ketemu dhewe. Ya, amin ya Allah amin. Ayo. Nah, lagi acarane semoga didoakan. Mas Besok Manten, itu Mas Manten. sing di tuwek Itu wi. tuwek untumu mlocot Sing iki. di to. Sing gawe blangkon iki ya. Sing ngagem blangkon ki tuan rumah. Lho, Sing tak kira- kaban dajat Lah sampean dudengmu kuwi kok. Makane tak driji aja bundak-bundak. Malah bingung. Buki suwe-suwe nek kirono to Ken. Sampeyan ki lho. Iki. Malah dudeng tukang syuting iki. Oh iya. Boh, pokoknya sing niku. Lihat, sing rumangsa anu, dadi nganten angkat tangan. kae mau sing ngene mau ngelapiler ngene mau lho. Sing nyekel rokok kae. Mboten sing nyekel. Lah ya kae Tapi, nyekel rokok aduh. lho. Iya kuwi Ya. sing damel anu biru Ya, bisa rukun. biru ki bisa rukun. Heeh, padha karo aku Dan Pak biru. Tarmo kan nggo ireng. Ireng ki werdine apa? Iri dengki ora pareng. Nah, cocok. Nah, Abang, aku bangga. weh, yen lorek. Hah? Lorek. Loreki sapa sing gawe lorek? Ya eneng kok. Loreki tahanan lho. Gelem ya? Ora mungkin aku ditahan. Lha nyapa? Wah, aku iso mbrobos.
Oh Rujine iya. iso cilik aku Oh kok iya, mlebu. kowe kan kayak cindil. Matur nuwun nggih. Turun, monggo Mbak Tikus. Ya didoakan semoga lancar sampai hari H, sampai Amin. besok acaranya Amin, ya amin. ta. Amin. Semoga dadi yo nganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Patut dicontoh. Terus saged langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga berbahagia dengan adanya keluarga yang baru. Amin. Semoga bisa ngemong istrinya, semakin sabar, semakin mencintai istrinya akan semakin menambah rezekinya. Amin amin ya Allah amin ya You know, robbal Mas, alamin. kalau istrinya marah harus diapakan Mas? Dikasih uang. Ya. Paham ya? Yen bojo nesu ki dikeki dhuwit. Iya, dikei duit, dikei Mas gelangan tengali-ali kuwi. Iya. Kuwi senengane wong wedok iki ngono kuwi. Oh alah ngono kuwi to. Oh. Ya wis. Walesen ah. Wong males piye tangane ra gaduk arep ngene. Tak yo kerih aku. Aku jane yo pengen tanganku ora cukup lho. Ayo kowe nyaket Pak Tarmo, nyadong dawuh. Nggih. Minta lagu apa? Ngono lho. Tadi Apa wis ada permintaan Apa? sampun bapake wau Oh, sampun toh? Oh, wis toh? lagune Oh. anu Apa? wewayangan. wewayangan? Heeh, tapi saderenge wewayangan ki dikeki sing klasik-klasik Oke, dhisik. apa? Kutut manggung? Ora, Hah? bawa sik, bawa Oh, sik. bawa, monggo. Pangkurina saya. Manut ah. Rinasa saya rasa Jan luar biasa, mulake larang. Wonge ayu, suarane apik. Wah, bojoku no tak dol iki. ora pareng ngomong ngono kuwi. Dol suarane. Oh, tak kira lek apa. Dol suarane. Ayo, lanjut. Karo sening ati. Oh iya, lek ditamat-tamatne tukang syutinge guyang-guyu Depok gendeng ya. Ora. Oh, Empuh ancene aku. untune sing maju mangkane ndak iso. Tuapuki wong kowe kok. Ora apa-apa jek cilik ki ora jenenge ora ngelokne ngono kuwi. Ngomong apa Jenenge enenge? blak kotang terus terang. Oh iya ya. Ngenteng. Guyu ora apa-apa. Nah. Ojo kemekel. Sumanding si
iki ngopo kok guyu? Lah aku guyu tukang syuting, Pak. Aku iki ngeloki tukang syuting guyu etuk ning aja kemekel. Engko yen kemekelen. Yen kemekel. Yen kemekel kamerane goyang. Dadi kok gambarku iso ngene-ngene ngono lho. Guyu etuk. Kamerane kudu meneng. Ayo lanjut. Tresnani lahir ngenteni niken nganti tekan saya ini ya. Monggo prakanca Arganta Bapak Ibu wilujeng midhangetaken. Joget ya. Ning kene ae. Awas. Medhok aku. Lah. Balekno. Lagi bintang tamu direh manut ya. Lah aku ngesakne engko balene kursi malah dikira barongsai. Ya ora. Ayo. Aku nganteni tekamu kaya nganteni madene mayu janji makan sesemen jerane kalbu kesuma papujanku janji doh kang masira kang merati kang masira dadi ati rinawa aku tansah apa ya? Iya. Neng jero kono. Nah, dadi diratane gen ngerti langsung. Ah, kene iki ya enek wonge to. Enek piyayine kok enek wonge. Lah ning nggonanku ki jenenge wong. Iya enek piyayine ya enek ya kene. maaf, makan enggak tahu. Iya. Halo. Nah, dadi kan ngerti Aku langsung paling bekal mikirnya ya. kaya ngopo. Empane kok nek disangka kamera aku kaya gandeng ingon-ingonku. Kayak Wes. Mbak Totne iki Ini. merinding aku. Awake dhewe kaya manten ya. Heeh. Lanjut. Kledang kledang kae tako pranyata janjine datang citra
Bapak, monggo Ibu dipun rahapi. Monggo midhangetaken. Malah rasido dahar lho. Lah iya. Malah do ngamera kabeh, lah iya. video kabeh. Lah iya. Aku lah iya luwe. Iya. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni medeni wangu janji makan sesunipan jerane para tamu ngerahapi pasugatan dahar. Injis. Aku malah mesake seneng jero. Nyapa? Lah sliramu tak jak neng jero. Ndak sida maem. Ora sida dahar. Lah ya malah nyutingi ya. Ya witekno ngefan kalian jenengane. Lah ngopo kok ndodok iki? Gatel. Hah? Gatel. Ora adus to iki?